Yo, joran melengkung. Setrek perdana. Ancek Pak Di mentek. Manggah lakone. Trek perdana iki lho, Lur. Pagi yang indah. Mancing kira kesuwen nggoni ngene iki murat nyemplung ning murat gondol ini. Ya. Ana arep predator omong ngono. Ya, bro predator iki orang enak sing wani. Ide, ide. Wis gantung stik kabeh saiki. Ayo, ide, ide, kari dur. Kalo. Kalo iwak dur. Padahal ora wani mancing kabeh, jare iwake pinggiran ora enak. Lha iki lho iwake kaya ngene iki, melung-melung kaya ngene iki. Wah. Apa iki kok abot men iki? Kurisi, Bro. Kurisi. Oh iya. Ya kuwi barange. Ya. Ah, pelaris, Bro. Iki barang iki. Hei, pelaris, Bro. Sik kipit-kipit sakit. Kipit-kipit. Ya, masuk. Sik aku iki ora gur ndelok, aku yo melu mancing lho iki. Ya wis, tak mancing dhisik.